mo hangu jiva akaveru chitengale ararra apa kang si natya upama munduta rokmi oper mas taslim dewe Mas Taslim. Niki lho, Mbak Wiwin nek kan ngakono aku ya takut tekok dhewe. Heeh. Jamune ngono to? Lho, jamune to. Nah, jamune apa jarene? Gembretek ya apa jarene? Kandhane. Kuwi iki Mas Taslim coba rada adoh karo gembretek ngono ra ya beda. Yo, moga Mas Taslim. Ibarat wong numpak perahu terima sunar diledek lah pedot pokoknya lho lah Mas Taslim ki SMKI nek kula terus SD iki terus piye ja ning sing penting rezekine nggih Pak nggih ya SD gak lulus alhamdulillah jek payu lha ngombani wedangi gurune wae kandhane tok yo bot-bote ngrusuhi wedangi gurune niku wae Mas Taslim. Jadi gak tutup. Ya. Lumampah tanpa wala mering madyane jolo niti ya jek enak kono temah piye piye hah ora iki enak wong bawa jek dirusuhi ya ra maksudku ngopo kok ora jamane SMKI wae ngono lho ndak ngenteni lha kok ya gugah-gugah kala kok gugah kala. Ya. Kue memang dalane harus seperti itu. Nah. Iya. Wong tinitah ning alam donya kuwi duwe dalan dhewe-dhewe. Ana dalane MC, ana dalane tukang macul, ana dalane Pak Lurah, Pak Bayan dan sebagainya. Ngoten nggih Pak Lurah nggih. Ya. Ya kudu ngono kuwi. Dadi ana Joko, ana Prawan, ana Duda, ana Rondo, ana Awan, ana Bengi. Mas awak dhewe iki wong sak derma nglakoni to ya. Menungsa sak derma nglakoni. Siji mesti loro jodho, telu wahyu, papat pangkat, lima donya. Wis kaburba dening Sang Kuwasa. Menungsa tan ngaweruhi, tan ngurungi. Rungokno. Rungokno dek. Aja mung gembredeg. Andani. Yo, ingkang pungkasan Mas Tasri. Temahku ding
Taslim. Ya kene. Iki ora arek tak duetne karo Mas Taslim. Aku dhewe sing arek duet, heeh. Ya. Sing duet aku dhewe kene. Mbokne piye Mas? Ya kene. Kono nek kon nyanyi ra godak, Mas. Kualian. Ora enjo. Aku nek kon bawa ra godak, nek kon nek aku kon nyanyi godak, nek kono ra godak nek kon nyanyi. Berarti Mas Taslim sing bawa, sliramu sing nyanyi. Biasane ngono, nek ya ora, nek karo aku ra tau ngajari opo-opo. Ora sik tetangi tak urus siji nggih Pak Lurah. Sing tak urus siji tok. Sugeng dalu Pak Lurah, kepanggih malih Ibu mboten. Lho, sing dah tak teko Ibu. Oh, pang sare tuwa sar tak jak duet. Mbak Oni. Nggih. Salaman Pak Lurah sik nyuwun pangestu nyuwun langgame apa tibane. Oh, ngoten dadakan. Gandeng liyane iki mau wis salaman panjenengane Mbak Oni sing durung. Lah iki wis bawa. Sampakne, Dik, sampakne, Dik. Yo, sampak. Kose, babakan suka teki kose. Iki langgam sik iki. Iki langgam sik. Oh, digayengkeng ya Pak Lurah nggih. Oh, seragenan anjir. Nah. Oh, nggih tombo ngantuk seragenan. Nah. Oh, ngaten. Nah, iki langgam sik engko terus orek-orek engko. Iya. Langgam sik. Orek-oreke mau dipesen Mbak Tumi ini. Oh, ngono. Iki langgam sik terus ragenan, terus mandek orek-orek. Langgame apa nggih? Iki tak buka es songkot cangkemku sih. Oh iya, cangkemu ya Mas. Gak apa-apa. Nyawang. Atur suwun Mas Taslim. Gembretek apik banget kok. Nyawang kok kene apik banget Mas. Buandulmu tambah gede Mas. Gede ndi nek karo Mas Taslim? Gede nggonanmu. Ngono. Buandulmu lho Mas. Iki yo jaman mono usumake, dadi aku yo tukang gayake ngono jaman mono ceritane. Wis sing mbok gandul ya gur kon kono tok Mas. Ya ngisor barang ngene apa tak dudone kowe. Anje, monggo mang buka cangkeme jenengan. Ngono. Nggih. Yen lewat aku kelingan. Ku buka ambien tak goleh. Warna abang tondo isi sayang cengiku bekas moro pingin kaya tanggo antung tresno tanpa bantal tanpa kosmo Pripun? Piye ya arepan mbok potong? Potong lho. Heeh, mbok potong. Heeh. Lah wong wis lunas kok. Oh, nggih, wis lunas iki. Wis kujur iki Pak Lurah. Ndek njaluk ijol Pak Lurah aku nek. Ya. Heeh, wis lho. Kowe mang njaluk ijol Pak Lurah. Heeh. Lah engko kae kancaku kae ijol. Aku mau kan wis matur.
Ku amplopku pek emas. Ora, amplope tok. Lah piye? Engko njok ijel Pakde Paino. Edane. Ayo. Yo. Mumpung merai Mas, biasane iki ngetut. Yo kudu ngono. Ngetutke dalang. Sing jelas iki nek wong wadon nyambut gawe wong lanang ngetrek iki ning ati ayem. Dua sejoli ora kaya bojoku. Wong lanang nyambut gawe tak pamite Bu aku mangkat porah. Yo. Diijolke Mas. Ojo. Kae wis nukune putu telu kok diijone maneman. Oh, lah wis putu telu. Berarti wis MC niki wis tuwek. Menep tuwek tenan aku ya wis tuwek kok. Ayo. Ya. Yeah.